kolam sonifu rahmatullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ilmihi wa amadana bi asrarihi wa ada alaina min barakatihi fitarini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa asyab lan berumah tangga sapa Zainab ma'a Zaidin urip ya sapa Zainab ma'a Zaidin sarta Zahid walakinil hayatu tetapi ne utawi urip azaujiyah tukang bangsa jejuduan uripe rumah tangga iku kanat ana sapa apa al hayatu zaujiyah benauma ing dalam antaraning Zahid lan Zainab iku layakiru ora tetep laha kedue Zainab apa kororun langgeng wala tutoku lan ora nguati apa al-hayatu zaujiyah benahuma ing dalam antara Zahab lan Zainab mimma saking barang ju'ila kang didadekake apa ma Zaidan ing Zahab ya tarot dadu hale riwariwi sapa Zahid mider-mider sapa Zahid ala rasulillah ing atase rasul sallallahu alaihi wasallam wa yasku lan wadul-wadul sapa Zahid halahu ing tingkai Zahid ma'a Zainab sartane Siti Zainab Zahid Zainab rumah tangga karo Zahid iki ora tutup ya ora langgeng Zaite bolak-balik riwariwi ngene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam madulake tingkai Zainab, madulake tingkai dek nene, madulake macem-macem karo Rasulullah. Tapi wakana lan ono sapa Rasulullah iku yakulu dawuh sapa Rasul lau maring Zaid amsik alaika zaujaka amsik nyekelo siro nerusno siro alaika ngatasi siro zaujaka ing buju iro ora Zainab wi dadi bojomu dirayu to fa'aba mongko gemuh sapa Zaidun Zaid ila firaqa kejaba angin pisahan pisah mawon piambak ya lu pisah mawon terus fatola konulinala sapa Zaid
ha ing Zainab fanazalat nuli temurun apa ayat wa ma kana lil mukminin wala mukminatin idza qadallahu rasul amron ayakula lahumul khiyaratu min amrihim ayate wa ma kana lan ora ana ikuli muslimin ikuli mukminin kedue wong mukmin walalan ora ana li mukminatin kedue wong mukmin wadon idza qodona lekane musmutus sapa Allah Gusti Allah wa rasulan utusane Allah amron ing siji perkara apa ayakuna isimekana oleh yen toh ana iku lahum kedhe mukminin wala mukminatin opal khiyaratu pilihan min amrihim saking urusane mukminin wa mukminatin kados pundi malih piyambake turunane wong gedhe pemimpin wong kores mulya-mulyane wong kores tur meneh Zainab yo ayu bapakne tokoh apa niku negara zaim wa syarif kula budak niku diice mawon rinorni kowe iki budak budake Muhammad kok ngepek aku piye aku maune ya gelem sing nakoke Kanjeng Nabi ya aku ora iso nolak wong ngerti cekel mlengos ngerti canda-canda apa kuwi tangane dikupat kapike ya nah terus ngono terus Jet selalu komunikasi karo Kanjeng Nabi, wadul ngeten ngeten ngeten. Wis-wis ra gelem, ya akhire perceraian. Wa manute sapa wonge? Iku yaksi duraka sapa man, dosa sapa man? Allah ing Gusti Allah. Wa rasulullah lan ing utusane Allah. Faqadolla mongko teman-teman kesasar sapa man. Dolalan mubinan ing kesasar kang pertela kang jelas. Wa itaqulu lan nalikane ngucap sapa sira lilandi maring wong. An ama kang paring nikmat sapa Allah Gusti Allah ala ala ing atase alani wa an antalan paring nikmat sira ala ing atase alani amsik alaika yojaka ngekero sira alaika ing atase sira yojaka ing bojo ira wa taki lan medya sira Allah yang Gusti Allah wa tufilan nyamarake sira fi nafsika ing dalam awak ira bolak-balik dirayu to Zainab sing apik wedi karo Gusti Allah atimu ditata nang jetwi dadi anak angkate Kanjeng Nabi disekseni kaum muslimin ya pirang-pirang supaya wong kures do nyekseni nyeksake nek jadi dadi anake Kanjeng Nabi aku iso maris bane Zaid Zaid iso maris bandaku Kanjeng Nabi nuli Zaid terkenal
disebut Zaid bin Muhammad. Riwariwi ngene Kanjeng Nabi madulake bojone Zainab. Mallahu maing barang Allah kang utahe Gusti Allah. Iku mubdi wong kang lahirake ma. Wa taksalan mati sapa sira anase manungsa. Wallahu ta'ala iku ahaku luwih berhak. Opan tak sayang to wedi sira ing Allah. Kok kowe wedi karo manungsa dipe wedi karo Gusti Allah. Allah sing berhak diwedeni. Palama kudu arkalane rampungake sapa Zaidun Zaid minasangi Zainab. Dadi Zaid disebut-sebut ning Quran. Zaid yo wataron ing siji hajat. Ya wajna kah mongko ngawinake njudukake sapa ingsun ka ing sira ha ing Zainab like layakuna supaya ora ana iku alal mukminina ing atase pira-pira wong mukmin apa kharajun rupek fi ajwaji at'iyaihim ing dalam pira-pira bojone anak angkate al-mukmini ing dalam pira-pira bojone anak angkate al-mukmini dadi wene anak angkat dikawinke dilalah ra dadi lah bojone anak angkate mbok kawin kowe kena nah mula lika layakun alam umini nahara harajun fi ajwaji atiyaihi. Nah, Zainab basa wis rampung idae dikrama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wah, Zainab bunge ra karuan sujud syukur lan nandar poso rong wulan. Zainab kuwi basa dikrama karo Kanjeng Nabi. Nah, liki layakun alamun kharajun. Dadi ora ana rupek meneh, ora ana dosa meneh. Yen duwe anak angkat, mbok dikawinke. Nah, duwe anak angkat sing lanang lho ya, dikawinke bojone anak angkat kuwi yen dipegat kena dikawin bapak angkate. Ngono mau idza qobo nalika wis ngrampungake sapa mukmini minhuna saking ajwajina wataron ing hajate. Wa kana lan ana apa amrullahi urusane Allah iku makulan ditindakake. Wa kana lan ana apa amrullahi urusane Allah iku makulan ditindakake. Wa bidzalika lan iki-iki kelan-kelan mengkono-kono nazalat ayat, nazalatil ayat. Nazalat temurun. Apa amru ziwaji rasuli perkarane perkawinane rasul min Zainab saing Zainab minas sama isangking wahyu litashihil mafahimi krono menerake piro-piro kepahaman al-khoti ati kang luput apa mafahim kang salah apa mafahim fi ukulin nasi ing dalam piro-piro akali menungso fil jahiliyat ing dalam zaman jahiliyah bekeri rakan ya. Ayo anak dhewe kok dipek iki piye Muhammad itu jarine nabi kok anak dhewe dipek nah Zaid kuwi anak angkat tabani dijuduke rasul ora judu pegatan nah bojone anak angkat
dikawin Rasul. Nah, supaya piye? Sing supaya sok ing tembe wong mukmin, wong-wong Islam ora padha dosa yen ngawini bojone anak angkate. Kapan idae wis rampung yang dipegat jadi telung lan 10 di dino diteni. Jadi kowe randwi anak terus mulai anak angkat lanang. Kowe sugih juga mungkin geden-geden siwake gedung rame takaruan. Nek jam iku kowe ayo aku terus mau dintuk anak angkat iki. Yang lirik karo mertuane marah. Ya. Tapi bersalah kan reti. Maafi nafsika kuwi. Watufi maafi nafsika. Apa sing direke ning atimu iki reti Gusti Allah. Ayo wis. Akhire minjena ta minasame litas kimawahin. Dadi perkarane rasul oleh jeneng kuwi wahyu. Nah, kanggo menerke kefahaman sing salah ning akale manungsa ana ing jaman jenia. Wala makodot arikalane wis rampung. Apa idat wa idai Zainab? Kira idai nek dikawin dipegat 3 bulan 10 di dino. Tazah wajah mongko kromo ha ing Zainab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa indama sami'at arikalane krungu mane jaida sapa Zainab Zainab bi anna Rasulullah lan sak Rasul sallallahu alaihi wasallam iku saya tazawaju ya tazawaju sataya saya tazawaju bakal romo sapa Rasul ha ing Zainab dak iya toh nek Rasul kepengin arep ngawin aku oh tenang wis kondo karo aku sajadah mongko syukur sujud sapa Zainab syukron krana are syukur lillahi maring Allah subhanahu wa taala wana dorot lamadar sapa Zainab antasuma ingin toh poso sapa Zainab syahrini ing romulan ala hadza ziwaji ngatasi ikilah perkawinan al mubarok kang penuh keberkahan Ramadan mubarok berarti Ramadan bulan yang penuh berkah berkah Ramadan sebabnya apa ana ing bulan Ramadan Al-Qur'an diturunake pamane Al-Qur'an diturunake ning bulan Rajab yo Rajabul Mubarak. Pan Quran diturunake ana ing wulan Syaban ya, Syabanul Mubarak. Meh ning diturunake ing wulan Ramadan ya Ramadanul Mubarak. Dadi mulyane bulan Ramadan sebab Al-Qur'an diturunake ana ing wulan Ramadan. Dadi istilah ngono. Dadi nadzar rong mulan poso tazawaja kromo ha ing Zainab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila waliin lan tanpa wali wala syaitin lan tanpa saksi aja ditiru aku iki tau maca kitab kok panjenengan Nabi kawin tanpa wali tanpa saksi
Lho, iki piye? Diceritake sik urusane, ya. Aja pikir turu Kanjeng Nabi. Dadi nek Mulyono kawin perawan, nah kuwi wajib nganggo wali. Tapi nek Mulyono kawin rondo, nah cukup apa karo wong kanca-kancane sing ngawinke. Kudu nganggo saksi lan kudu wajib bayar mahar. Carane ngono bila waliin wala saidin khusus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora kena mbok tiru, ya. Wendur weruh iki atuske pacaran kawinan. Nah, kan dosa gedhe kabeh kowe, ya. Iki khusus Kanjeng Nabi. Ndeloko ning Asbah wa Nadzir sing tak waca. Pusan Kanjeng Nabi ku ana pira 72 ya. Nah, siji. Nek salat tahajud Kanjeng Nabi wajib. Tapi nek umate sunat. Kanjeng Nabi iso nampa hadiah wong wadon. Bukti ini Kanjeng Nabi dikai hadiah Raja Mesir. Jenenge Maryah Kiptiyah. Nomor loro dikai hadiah sangka Ratu Habasi An-Najasyi. Kowe rento. Nah. Nyamam kita kai hadiah wong edok. Lho ora iso ya kudu ana kawinane ya. Ana kawinane. Rasane namu dhewe. Wah aku maca kitab jajun Nabi, Kanjeng Nabi kawin jenet tanpa wali tanpa sesi mbok tiru. Gendeng sang kowe payah. Bahkan nalan ana sapa umruha umure Zainab. Yauma tazawwaja. Ing dalem dinane krama ha ing Zainab. Sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Homi sata wasalasina ing umur 35. Jadi umure Zainab ijeh 35, ijeh gadis. Apa kuwi? Rondo lanjar istilahe. Bar oleh sapa? Zaid durung nikah kapake. Wa kana lan ana apa ismu jenengane Zainab. Ana iku barotan baroh. Baroh iki mabarot wong kang wadon kang gawe sosial kesusialan, mabarot. Iku barotan kebagusan. Fasamanuli maringi asmoha ing Zainab, ya bener. Zainab sapa nabi Kanjeng Nabi. Fasama mongko maring asmoha ing baroh, baroh wae. Sapa nabi Kanjeng Nabi Zainab ing Zainab. Mane untuk Kanjeng Nabi iki jenenge Baro, masa kawin Kanjeng Nabi jenenge Zainab. Takulu kumintar. Nah, masa dikawin wong gedhe kan kumintar ta. Kumintar. Sopo Zainab. Kumintare ngene. Kana ana apa ismi jeneng ingsun. Iku barotan barok. Fasama mongko maringi asmane ingsun. Sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zainab ing aran Zainab. Kumintare siji. Wa kana lan ana sapa Zainab. Iku tatabah bangga sapa Zainab. Wa tahharu lan unju sapa Zainab. Biji wajia kelawan dikramani Zainab. Dikawini Zainab minan Nabi saking Kanjeng Nabi. Al-Karimi kang mulya sallallahu alaihi wasallam. Amama jaujati ing dalem ngarepe pira-pira garwani Kanjeng Nabi. Komentar ya. Ayo sing paling ayu sapa?
di antara istri-istri Nabi. Takulu kumintar sapa Zainab. Sapa kuwi? Kok sami ta? Tanak jamatan analte ingsun iku akramku nang luih mulya-mulyane ira kabeh nisa hukum apane walian oleh menyintai. Ayo walian maknane ora penolong, mencintai. Di antara istri yang paling cinta pada Nabi iku aku. Wa akramukuna lan iku luih mulya-mulyane ira kabeh apane Safiron, istri kang menjadi duta besar, duta besare perempuan. Apane Safiron, duta besare wadon. Ya wajukuna ngawinake kuna ing sira kabeh. Ayuhanisa sapa ahli kuna, ahli-ahli ira wadon. Tapi wajah-wajalan ngawinakini insun sapa Allah Gusti Allah min fokisab isamawatin sang duri langit, sang duri pitu piro-piro langit. Komentari sapa? Komentari Zainab di muka istri-istri Nabi. Di antara istri Nabi yang paling mulia, yang paling mencintai Nabi adalah saya. Saya adalah duta di antara perempuan. Semua perempuan dikawinkan oleh ayah-ayah atau wali-wali. Tapi saya kawin dengan Rasul. Yang mengawinkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Wahyu dari langit satu jua. Toto, Zainab. Meneh kumintar meneh. Buat aku lu. Lan ucap sapa Zainab. Li Rasulillahi maring Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kumintare ana utawi ingsun iku a'dhamu nisaika gedhi-gedhini pira-pira garwa ira alaika ing ngatasi sira hakon kelawan hak. Ana ote ingsun iku khairuhuna ayu-ayune nisa hukum nisa ikan wa akramuhuna lan weh mulya-mulyane nisa ikan apane Safiron dadi duta besar perempuan utawa istri duta besar. Wa akrobu hunna lan weh parek-parek ini sauka. Apane Ruhman oleh menyayangi Rasul. Apane Ruhman, awas lu. Apane Rohiman, sanak famili. Apane Ruhman. Ya wajah ngawinake ni ing ingsun ka ing sira Muhammad sapa Ar-Rahmanu Allah kang paring welas asih min fawqi arsy sanging dhuwure arase Ar-Rahman. Lho siji ya sing ngawinke Gusti Allah tanpa wali tanpa seksi. Aja ditiru. Komentar terus ya nen. Buat aku lan ngumi komentar sapa Zainab. Innallaha angkahani fis sama.
Innallaha sakmene Gusti Allah iku angkah ngawinake sapa wae ingsun bisama ing dalem langit. Wa taqulu lan ngucap lan kumintar sapa jenab edon klamene ing dawuh wa zawwajanillah lan ngawinake ingsun sapa Allah Gusti Allah min faqi sabti samawatin sanging nguri pitu pira-pira langit akhraja Bukhari. Masa dikawin Kanjeng Nabi wah ketakete dene di antara wanita-wanita ya, tapi Aisyah kok ngomentari ya. Aisyah dikomentari, Aisyah perawan dhewe ya. Ya. 5 apa 9? 9 masalah yang tidak diberikan kepada siapapun wanita kecuali diberikan kepada Aisyah. Coba kalau ada wahyu temurun, semua istri-istri Nabi ya menjauh dari Nabi. Saya masih apa? Dalam satu kamar dan dalam satu tempat tidur bersama Rasulullah. Semua istri Nabi adalah janda, yang perawan adalah saya. Loh ya. Wah. Nabi ketika wafat, kepala Nabi adalah di pangku saya. Nabi dikubur adalah di rumah saya. Loh ya. Aisyah yo ya. Jenab berbangga kaya ngono ya Aisyah kumintar, kumintar rene. Aisyah. Wah, tenanan to kuwi ngono cecemburunan Aisyah. Bahkan lan ana lan wujud. Bahkan lan ana apa jiwa ju Rasulillah kawinane Rasul iku bi Zainab kelawan Zainab. Uwe jiwa iku hadmun ngilangake. Li adatil jahiliyah timaring kebiasaane kaum jahiliyah. Alat itu sawi kang gawe padha sapa jahiliyah. Bena ibni sulbi ing dalam antarane anak ego bekas, anak tenan, babni tabani lan anak angka. Fitauri taurisi ing dalam bisa marisake, watahrimi lan bisa dadekake mahrome. Fa arada mongko ngersakake apa Islamu Islam. Ayub tilang yen to batalake apa Islam. Haing adatul jahiliyah. Haing adatul jahiliyah. Hilangi wae. Wes. Sekarang kok Isah komentar. Wakot asnat kali teman-teman muji. Ajar terkau. Lalu. Sopo Aisyah tu Aisyah. Muji ala Zainab ingatasi Zainab. Fi jamalil birri ing dalem. Baguse. Gawi bagus. Wasodakoti lan. Oleh sodakot. Fakolat nulidawuh sopa Aisyah. Wakana telan ono. Iku atwalana. Wih. Dowo-dowo kita. Apa nih ya dan tangani sopa Zainab Zainab. Kober. Kana Sayyidan Umar. Ya. Sebab pilihan hakul sakni Zainab. Iku tak malu kerja sapa Zainab. Biya-biya kelawan astani Zainab. Wa tatasaddaqulan gawe sitkah sapa Zainab. Angkaromiha saking lumani Zainab.
Terus gak bisa ngalem tak? Sapa sing sombandingi Zainab, Zainab ya ahli sojako. Kerja tenanan, tangane ratu digegem, terampil Masya Allah. Kala dawuh sapa Aisyah, lam aro ratu weruh sapa ingsun, imro'atan ing siji wong-wong wadon potu kelawan dadar pisan. Khairon ing luwih bagus fidini ing dalam agamane min Zainab tinimbang Zainab. Ayo aku ora tau roh wong sing bagus e kaya Zainab agamane. Wa atqa lan luwih takwa lilai maring Allah. Wa asdaqo atape khairan atawe lan luwih bener apahane hadisan critane. Wa ausala lan luwih nyambung li rohmi maring sanak familine. Wa adzoma lan luwih akeh apane sedakotan sedakoe masyaallah. Wa asyaddalan iku luwih banget apane ibtidalan biasane linafsi amaring selirane Zainab fil amali ing dalem kerjane aladi tusaddiku kang aladi ta apa niku tasaddaqo kang sedekah sapa Zainab bi kelawan al amal peran Aisyah ngalem babar pisan kurung tawrah wong wadon sing kaya Zainab. Masya Allah, takwani, bener omongani, silaturahimi, akeh sosiali, ngangguni, pakaian ora mentereng-mentereng biasa-biasa. Apa meneh nganti gincunan? Wong ora gincunan we ayu, apa meneh kok gincunan? Ora tau make upan. Ora make upan iki bupine menis-menis. Apa meneh kok make upan? Masya Allah. Ora ono sing kok Zainab. Yo, sik dijang ngalem to? Ngalem. Ora koyo cemburu ra, tapi ya cemburu sisteh ngene. Wa taqulu lan ngendikan sapa Aisyah. Aidon kan meneh. Yarhamullahu Zainab. Aladina latidunya syarofa aladina alamnya blu layab blu syarofun inna Allah zawwaja wa nataqo bil Qur'an wa na Rasulullah qalalana asrokunna bilukukun atwalukunna ba'an wa basyara bisyurati lukukiyabi wa ya zawjatu fil jannah. Loh yarhamu mugo-mugo melasi sapa Allah Gusti Allah paring rahmat sapa Allah Gusti Allah Zainab ing Zainab lakot nalat teman-teman merpulih sapa Zainab fit dunya ing dalam dunya asyarofa ing kemuliaan aladhi lam yablukang ora nutuki hu ing asyarof apa syarofun kemuliaan liya wis toh ora ana sing lawan mulyane Zainab wis paling mulia teman-teman. Sing awinake wi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Min fauqi sab'i samawat. Lho. Innallaha sakmene Gusti Allah iku zawaja. Ngawinake sapa Allah ha ing Zainab. Wa nataqalan nuduhake bi kelawan Zainab. Apa Al-Qur'an Qur'an. Wa anna Rasulullah sakmene Rasul. Iku kuala dawuh sapa Rasul lana maring kita Aisyah. Asro ukuna utawi luweh cepet-cepet ira kabeh. Utawi luweh cepete ira kabeh. Bi kelawan ingsun
apane luhu kon ketemu iku atwalukuna dhuwur-dhuwur ira kabeh apane baan dedeke bodine. Nah, jadi budi karo rai iki padha apike. Ana wong budine apik, sebendul rene wah irunge pesek. Matane rada kira. Tapi nek ndelok Joko ngarep, ya ndelok kok Joko mburi kok ngarep. Iki mlajari cah lanang-lanang nek arek kawin ya. Nah, imam wis kaset. Nah, apa ya. Bangsane Anas sih kan golek budi-budi sing apik. Raine karo bodine. Kadang-kadang bodine apik disawang, lho jebul irunge pesek, matane rada kira stiste. Wah besar ame seneng-seneng sapa rasul ing Zainab. Bisur ati loku kiha kelawan cepete tetemune Zainab kelawan Kanjeng Nabi. Waya kali utai Zainab iku jauh jatuh garwane Kanjeng Nabi fil jannati ing dalem swarga. Ya Allah. Kala kumintan mintari meneh sapa Aisyah ta'usa. Fakuna mongko ana sapa nisa hukum. Iku ya tata warna. Dhuwur-dhuwur sapa nisa hukum. Aja melek padon sing ndek. Sing rada deteke manis. Nah, dhuwur ya. Ayatuhuna ing endine nisa hukum. Ayatuhuna. Ute endine nisa hukum. Iku atwalu luwe. Sergep apane yadan oleh nyambut gawe. Ya dan aja tangane dawa tukang nyolong ora. Sergep tangane ya, nulise sergep, nyambut gawe ini sergep. Apa-apa sergep ngono. Ora. Tangane dawa sing tukang jipuki nek kancane ora. Jadi makna ki wangel lho ngaji kitab ki ora sembarangan. Carane oleh nginggok-nginggok ke biasa sing cocok ki piye. Lah fakanat mongko ana iku atwalana luwih dhuwur-dhuwure kita apane yagan sergepe sapa Zainabu Zainab li annaha kana sabne Zainab iku tak malu kerja sapa Zainab dia kelawan astane Zainab wa tata sedekulan sedekah sapa Zainab pangerti duit ge sedekah dituku kerja duit ge sedekah kerja sedekah ya. Nah iki Zainab mulo atwalana yadan ayatuhuna atwala yadan sergepe oleh nyambut gawe. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Umar bin Khattab maring Umar bin Khattab. Umar bin Khattab dia anak sapa? Sapa jenenge putrane Umar bin Khattab sing dikromo jan Nabi? Hafsah ya. Umar bin Khattab diceritani Kanjeng Nabi, "Inna Zainab binta Jahsin." Satemene Zainab kang dadi putrine Jahas iku awahatun wadon kang kusuk ibadahe. Lan DP maring Allah subhanahu wa ta'ala iku awahatun wadon kang kusuk ibadai lan DP maring Allah subhanahu wa ta'ala awahat kala matur sapa Umar ya Rasulullah ma awaha ma iku apa al awahatu taikang aran awaha
Ma iku apa? Al-hawatu taikang aran awaha. Ma iku apa? Al-awahatu taikang aran awaha. Apa dari awaha? Kolan jawab sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayya tegese utawi al-awaha iku al-khosiatu wadon kang kusuk ibadai al-mutadoriatu tur iku wadon kang andap asor kelakuane ya mutadoriah al-khosiah al-mutadoriah wong tata krama anteng ora grundal grendul ya Al-Khosi'am Tadur'ah Koyok Zai Zena binti Jaksin Inna Ibrahima Lahalimun Awwahun Munibun Inna Ibrahima Sakni Nabi Ibrahim Maknanya Awwahun dicontohkan Nabi Ibrahim lo. Ikulah Halimun Wong kang banget sabari Awwahun Tur iku andap asore Muni buntur iku bali maring Allah subhanahu wa ta'ala. Di tanggal berapa? Untuk separuh atau untuk separuh? Sekatan. Anggap tanggal 6 sekatan. Kala Ibnu Sa'din. Mata roktu orang ninggal sapa insun. Zainab binti Jahsin ing Zainab binti Jahsin dirhaman ing duit dirham wala dinaronan orang ninggal ing duit dinar kok ngono ya ayo wis bener ya. Kanat ana sapa Zainab iku tata sedahku sedekah sapa Zainab biku lima klan saben-saben bondo kot darot kang mampu sapa Zainab paling atas lima wa kanat lan ana sapa Zainab oneku makwal masakini dadi perlindungi pira-pira wong miskin nek sapa sing umal masakin sapa wingi Umi apa Umi Salamah ya. Jadi Umul Masak oh, Umul Masakin siapa wingi? Para bani Umul Masakin. Siapa wingi si Umul Masakin? Nek Halimah dine. Umul Masakin siapa wingi? Hindun ya, kok Hindun ya? Sing diparabi Umul Masakin lho, Hafsah Pak Hindun. Ah, Zainab to. Zainab binti Huzaimah wi Umul Masakin. Lan nek Zainab binti Jasin apa makwal masakin jadi perlindungane wong miskin nang wong miskin wong do miskin mesti moro nggone Zainab mesti duite ngasai nyok sekretarial ana teko meneh nyok 10 rial ana teko meneh nyok kok ndudut kasak kuwi sak entuke ya ora kok kowe ditileki ora ngrasa nyok di tas, tasnya dikandungi yang orang miskin moro. Jenab. Nyong, ya. Lagi kue, meneng-meneng, ngir. Wayaku langan dikosa Pak Ibnu Sa'din, karena ono sopo atok, karena ono po atok ujenabah, peparingi Zainab binti Jahsin binti Jahsin kana ana apa atok uzei Zainab peparingi Zainab binti Jahsin ana iku isna asara alfi dinarin 12000 dirham faja alat muli tumandang sapa Zainab iku takulu ngendikan sapa Zainab
tumandang. Allahumma la yutrikuni qabil hadzal mal fa innahu fitnatun ya Allah. Allahumma ya Allah la yutkimu ampun nemu ni ingsun apa qabil hadzal mali nampa ikilah bondo. Fa innahu mongko sakne mal iku fitnatun dadi ujian. Pun. Ampun dadah duit akeh-akeh. Duit akeh-akeh marke fitnah. Sumangka samat nimbagi-bagi sapa jenabu ing hadal mal fi ahli rahimnya ing dalam sanak familine Zainab wa fi ahli hajati lan ing dalam wong kang banget hajate hatatat singgo nekani sapa Zainab alahi ing atase Umar bin Khattab radhiyallahu an. Fabalango nuli tutup sapa Umar. Fakola nuli ngendikan sapa Umar. Hadihi imro'atun yurodu biya khairan. Oke, mana khairan tak? Dimau. Nah, lam ara imro'atan kotu khairan. Nah, ini. Hadihi utaiki al imro'ah. Iku imra'atun wong wadon yuradu kang dikersakake sapa biya imra'ah khairon ing tembung khairon bahwa kafalan ngadek sapa Umar ala babia ing ngatasi lawangi Zainab ya Zainab ya wa arsalan kirim sapa Umar laha maring Zainab assalama ing keselamatan ing uluk salam ya dikirimi pakai salam sampaku. Wa qala lan dawuh sapa Umar. Balago katurne ingsun apa mabarang? Farok. Pi engse. Balago katurne ingsun apa mafarok tu barang kang misah sapa ingsun ing mah. Farsalanu dikirim sapa Umar. Ilaiha maring Zainab. Bi alfi dirhamin kelawan sewu dirham. Yastang fiku amri ngingfakake sapa Umar. Yastang fiku anfaqo yunfiku istangfaqo yastangfiku kale ngingfakake sapa Umar ing alfi dirhamin fasalak tunuli ngambah sapa ingsun biha kelawan alfi dirhamin lakake ingsun tariqa zalikal mali ing dalane ikilah bondo kredit bank wong kuna-kuna ngono kuwi aksa ngitung leha kedwi Zainab apa ashabul ahadisi pira-pira wong kang anduweni hadis ngitung ahadi asal ing 11 apane hadisan hadise rawat nyritake sapa Zainab ing ahadi asal ani nabi saing kanjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Ittafaqo sepakat laha kedua Zainab sopal imamani Imam Bukhari wa Muslim, Ail Bukhari wa Muslimun ala hadis ini ngatasi hadis loro. Walahalan iku kedua Zainab ahadis utai piro-piro hadis fi baqiyatil kutubi ing dalem liyane piro-piro kitab al-arba'ati kang papat. Wahya utai kutubul arba'ah iku sunanu Tirmidzi wa sunanu Nasa'i wa sunanu Abi Dawud wa sunanu Ibnu Majah. Walam takun lan ora ana sapa Zainab iku minal muksirati setengah saking wadon kang akeh banget fi riwayate ing dalem riwayate ora patah akeh paling-paling 11 hadis sing disepakati loro tok. Wa min ahadisi lan iku setengah saking pira-pira hadise Zainab utawi dawuh an Zainab binti Jahsin. Diceritake saking Zainab binti Jahsin. Ana Rasulullah sakmi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iku dakhala mlebu sapa Rasul ala ing atase Zainab. Yauman ing siji dina. Fazaan ing kaget yakulu kang ngendikan sapa Rasul la ilaha illallah wailun arabi wailun uten roko wel iku lil arabi kedhi wong Arab min syarri qadtaroba sing alalane teman-teman parek apa fatul yaumi kabukae iki dina min prod miyak juja wa mukjuja saking ngrusake yakjud wa makjud mislu hadza ya iki ngupamani yakjud wa makjud. Dadi yakjud makjud iki dianu diprobokke apa kuwi terowongan sing dibameti karo raja Dulkarnain. Nah, sebab ya Jumajud itu rupane koyo wong tapi mangan wong, manung wong. Masuk kene wis Jumajud mentu kiamat ngono kuwi. Wah, nyuding-nyuding ra karuan, wong dipangan diuntal wis ra karuan. Ula ya gelem, menungsa ya gelem, medeni wong ya Jumajud. Nah iki supaya ora rusak didokok ning apa? Njundure ning jerone gunung sing di apa juga ditutup karo dembogo. Nah, dembogo di duobong terus kaya nutup ora cor-coran ngono, cor-coran diteteli dene. Wis buampet-pet tesra reso mentu ya jutangi. Bareng karo Dajjal. Medeni wong tenan. Ya. Wa halaka indelok kuwi bi usbu ahi al ibhama walati qablaha qalat Zainab waqtu ya Rasulullah anuh liku wa finas salihun qala ma'am idza qasara qadas wa halaka lan nyukur halak sapa Kanjeng Nabi bu usbi kelawan driji loron Kanjeng Nabi al ibhama ing jempolan walati lan barang ka belakang sak durungi al ibham. Nah kuwi Kanjeng Nabi susah tenan. Kala dawuh sapa Zainab bintu Jahsin wakultu nirmatur sapa insun ya Rasulullah anuliku apa toh
ngrusak sapa ingsun. Wa finalan iku tetep ing dalam ingsun kabeh asolihunate wong kang saleh. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Na'am iya." Ida kasro nalikan wis akeh apa al khobatu perkara kang ala. Dadi nek perkara wis ala mubal. Ah, yakjud mentu. Masya Allah, mangan menungso, mangan ulo, mangan opo. Wis buah gairah karuang demetin wong. Nah, dulu kornen gue dikei ilmu karusya Allah. Ison jelajah, jagat witan, jagat witan, jagat kulon. Nanti dulu kornen itu perlu nulusupe serenging ini nindi. Nah, ini lemah sing paling ireng. Nah, so nulusup terus jadi peteng. Ya, gue dulu kornen. Rojo dulu kornen. Jadi, nek mlakune jagat witan jagat kulon iki paling-paling ya 2 menit. Socak jangka wer ngono kuwi ya Allah. Kei ilmu karo Gusti Allah. Mula jenenge ana Toyul Ardi. Toyul Ardi iki sapu, sapu angin. Lama hadorot aduh ya Allah. Nalikane wafat. Parek hadir al-wafata ing sedo ing wafat. Kolat mongko ngendika sapa jenab ini saktene ingsun. Iku kot agatu teman-teman nyiapake sapa ingsun. Kafani ing ules ingsun, kafan ingsun. Wain bahasa lan senajan ngirimi limar ingsun sapa Umar Umar yakfunu haling lesi sapa Umar ni ingsun patah sedaku mongko nyedekahno sapa sira kabeh bi ahadima kelan ules ingsun lan ulesi Umar. Weni statok tumlan mampu sapa sira kabeh. It. Krono. Apa oleh? It. Krono. Adalah itu mu marek sapa sira kabeh ning ingsun asale dalun tatas marek sapa ing sira kabeh ning ingsun adalah itu mu tatas sedaku sedako sira kabeh pihuku kelan pira-pira kae ingsun faf alu mongko nindakno sapa sira kabeh. Ya napi siap-siap diulas orang gitu kok ke sahabat Umar ulesi berarti sudah kok ke salah jini saya misar parek ketemu Zainab kon mindan wakana telan ono sopo Zainab iku awalani sa'i Rasulillah kawitane wa garwa-garwane Rasul apane ruku kon oleh nemoni bi kelawan Rasul tahki kon krono nyatake
nikoli nabi maring dawe kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atwalu kunna ba'an asra'u kunna luhukun utai luwih dawa ira kabeh apane ba'an dhuwur apa utai luwih dhuwur ira kabeh apane ba'an cedeke iku asra kunna luwih cepet-cepet ira kabeh apane luhukun oleh nemuni oleh tetemu di kelawan ingsun. Tufiat sedo sapa umul mukminin. Zainab bintu Jasin, ya Zainab binti Jasin. Bi khilafati Umar bin Khattab ing dalam presideni Umar bin Khattab. Wa kanalan ana sapa Zainab bintu Jasin. Iku salasan wa khomsina telu lan seket apane sanatan taune umur seket telu almarhumah ya fi sanati istrina ing dalam tahun 20 hijroti krono hijroh wa sholalan nyolati ala ing atase Zainab sapa Umar bin Khattab wa dufinat lan disareake sapa Zainab fil baki ing dalam baki il horko kabeh garwane nabi jebo Khadijah Maimunah ning baki kabeh farodian ning paring ridho sapa Allah Gusti Allah anha sanging Zainab wa ja'ala lan dadaken sapa Allah al jannata ing swarga mawah ingkang dadi panggonane Zainab mawa ingkang dadi panggonane Zainab. Wallahu a'lam bishawab. Cepet men. Piro bek? Ndum. Sodanan kafi wajah.
dan kafi nikunil kafi kafanan kafi wal kafi alhamdulillah hasbunallah wa ni'mal wakil wa ni'mal maula wa ni'man nasir hasbunallah wa ni'mal wakil wa ni'mal maula wa ni'man nasir wa qafallahu al-mu'minina kitab Waqafallahu al-mu'minina kital amin, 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 amin. Ya Allah, Rabbal Alamin. Amin, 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 amin. Ya Allah, Rabbal Alamin. Sedoa Nabi Muhammad. Allahumma sholli